LGBT tenan nek. Padha-padha kemayu. Ya aja. Aduh. Monggo semoga. Umpama ya ditibake kuwi Pak Bibit wis kersa. Wis Pak Badha wis paring dawuh. Ya, mangga ya nak. Ana lek ngantuk Sapa lek ngantuk sapa? Wah, kowe bareng entuk Agnes terus kaya sigrak banget to. Kaliman jaman nom. Weh. Kaliman jangan nom. Kelingan jaman nom. Kelingan Sik tak ature sik. Kelingan jaman nom. Iya, betul. Karang Jogja ora. Keliman Wes, jangan nom. Jangan, heeh. Jangan. Idep-idep nyetrumke nggih Mbah Seana. Ayo nyetrumke ya iya kok. Wes, uripku kok kaya bahagia. Rakitan ning omah terus delok-delok. Ayo nek ning omah, ana kene ngedep akne ning omah ngedep wedhus. Ha iya. Kuwi wis dodoyak-oyak dinyang karo korban nih, Mas. Ayo dikekke. Dikekke nek ra entuk dit. Lah ya maksude iki dikekke didol ngono ora dikekke. Nah, ra ngono lah nek kok dikekke. Ale bayar sapa? Ayo. Ngono. Kula panjenengan Mbah Seana. Piye? Sik neraske niki lho. Neruske? Heeh. Apa? Nalika. Nalikani ro endalu hatiku lam-lemen sira wong ayu ora bakal wali Yo, oi.
iki tok goyango wis ora piye-piye kuwi Nes. Enggih napa? Wong kuwi iki mung kaya tawa cat nang genderan kae lho. Nek angine gedhe ya sok ngene. Barang jakonise wis dol. Rumah sak kok suarane teng kelothok ya. Enggih. Ting lothok piye? Awake kuwi. Piye kowe? Pripun, Mbah? Penak ya. Penak. Heeh. Terus saged ngrasake penak. Aja banter-banter. Dinikmati angel. Mboten kula ki ngetutke jenengan. Aja ngetutke tenan ora iso menikmati. Gentenan nggih. Bareng. Lah piye to kok bingung iki? Bingung anjak saking penake. Kae lho. Jogetane mau. Pak Badawi nganti sedakep kae lho. Aku masem lah nek didongani. Nggih, mugi-mugi laris nggih, Pak nggih. Besok gek menghibur mriki meneh nggih, Pak nggih. Nggih, wis mugi-mugi kagem Kang Mas Yono. Oh, nggih, Dimas. Mugi-mugi enggal rantas untunipun. Mboten sah didongani pun protol. Lah iki rak mandi ngaten niku. Wis dongane malah werna-werna. Pokoke bengi iki kowe kebar Seyono. Berkibar. Wah milih sinden 11 iki piye ayo. Nggih. Mangke nek kurang yo cangek kula tambahane. Oh, ampun. Pun tenang mawon, mengke Nggih. jenengan tetep nambahi kula. Ora masalah tambahi sampluk. Wah. Bolo kejem. Piye? Ning kartu ranggan ki ketok kok. Heeh. Serem. Heeh. Nek nang omah ya ndredeg. Iya bener. Lah ngopo lho pas kasus nyantane ya ngono. Lah nek ora ndredeg ki mau tak semingkir Agnes ro Ndredeg niku Nyong. masae. Oh nggih. Jadi bisa getar sendiri ngono. Oh, mboten sah diobah. diobah-obah. Ning kula tertarik lho yo cangek koyo bakul cat alah klandung-klandung. Wah, jenengan kok apa-apa tertarik kok. Oh, jela ya pancen seneng kok. Iki mergane biyen kancaku ketoprak, Mas. Oh, ayo. Ning terus Dapukane apa mbiyen? Eh? Dapukane apa Pak Badawi? Nggon galak-galak, macan. Pancen leres. Lo nggih ngakoni pancen macan lha kula lu saking kurunan kok kebrak tuteke niku Mas. Nesuwe. Ora nesu nesu kok guyu Nah, wong ngene. Kowe macan, kok anggere sing dadi macan teko. Ora iso mbedake psikologi aku guyu nesu apa ora. Wong guyu kok nesu. Nek biasane nek nggonku kentir. Nggih pancen. Lho, mboten kentir menika kentong titir. Mboten pancen pun kendir kula sak plak jenengan. Wah iya, aku cah edan kok. Ya. Malah nganti tak nengke wae. Iya. Lajeng nggih. Diteruske. Nggih. Teruske nggih, Pak. Lajengaken nggih, Rama. Nggih. Monggo-monggo. Kalian pun nunjuk. Nggih. Rak dereng sida bareng ta niku, Pak? Rak dereng sida bareng. Dereng. Oh nggih. Dibarengke mangke gek empun. Barengke jenengan malah mlirik mawon kok. Ayo. Nak. Waduh, Nak. Sampun pun pengestoni Yucange. Nggih. Kula mendak. Jauh nek niki bakal mboten bakal ambrol nek niki. Sebab niki panggungipun lemekan langsung lemah ngisor got. Nggih. Jadi Saderengipun kula mandhap nyun sewu mangkipun lajengaken Mas Yono bilih merti dusun wonten ing Kring Bintaran wekdal menika mawi istilahipun sesanti. Lah kula pengin napa ngaturaken sesanti menika. Nggih. Ning nyun tulung mangke bar kula maca sesanti niku gamelane nek kaya bareng jenengan nampani wayang nika lho, Cak. Oh, nggih, Kang Saran. Iki dadak latihan iki. Ya engko nek rano kalau nek pas nampani duit wae nek. Kowe gendinge mayar nek kowe. Apa? Nun. Nggih, monggo Pak. Sesantinipun menapa? Menapa Pak, monggo nggih. Linggo. Oh nggih, waduh gawat banget iki.
Malah kaya wong disupit. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wasaken rampung turpon kana kula seneng banget bar nampani wayang terus jueng ngoten niku. Nggih. Sesantenipun mugi-mugi mangke estu mahanani dhateng warga Kring Bintaran. Nyawiji tumuju warga Kring Bintaran kang guyub lan mukti. Wah, dadak ting-ting tukange kendang. Ayo pancen radi setel ya. Oh, karang dereng ngerti anu telase ukara teng pundi. Telase ukara menapa Pak mangke? Wis ra sida. Lah kok mboten sida? Oh, sida. Kebacot kaya ngene ora sida. Sida. Ning lak semetu bareng ora. Nggih, kula bali nyawiji tumuju warga Kring Bintaran kan guyub lan mukti. Oh, mukti. Nggih, wah jan. Supados mukjler. Mukti jler. Mukti jler. Jler mati. Anjir, jler. Sing lemu apa sing nguruse? Nggih biasanipun. Wah, mboten ngoten niku. Ora ngono kuwi. Panjenengan tesipun betahaken, kula nggih pun betahaken. Paidi karo kula menghibur. Paidi kale ngenyek karo aku. Wah, kebangetan. Kebangetan. Lah mulih ngiyo ya persis ngantos nana. Oh gitu. Oh, mau untungnya aku ora tau ngenyek nek aku. Ning lek tak omongke iki fakta untungnya iki. Meneng. Iya, wah ya wis gawat banget iki. Nyawiji tumuju warga Kring Bintaran kang guyub lan mukti. Nyawiji warga Kring Bintaran tumuju apa ayo si ana baleni? Ayo mukti jler. Kowe iki ora tau gatekke ngono. Masalah aku kon meneng. Aku nek kon meneng mesti turu wae. Ngerti dhewe kan mbiyen. Anggere meneng ngono terus kon meneng wae ngerti-ngerti turu. Kae kudune iki mau ngendikane Pak Badoy iki tok gatekke ora. Lah wong digetak-getak kok. Le mlebu piye? Ya guyub. Berarti nek digetak ki ora iso mlebu. Ora iso. Wong sae sikile dipitir, Mas. Ayo walange lho. Hei, ora lunga sikile diputer. Iya. Iki pamundutan caping gunung ana 3 piyayi. Iya. Saking anu sapa jenenge Pak Sidik, iya. Pak Yesdi karo Pak Karjilan. Oh, Pak Karjilan nggih matur suwun. Pak Karjilan ki metune nek pas poso. Poso nggih. Takjilan. Nggih, surup. Ayo Anting. Ting ayo. Ayo, tak aturke anu caping gunung model Madura ya, Nak. Iya. Menti bawani Mbak Anting Lambangse. Iya. Jelek. Halo? Ngapa raimu prengas-prengas? Halo? Apa sing cetha? Raimu lo prengas-prengas nyapu. Kowe aja lara ati lho iki Piyai Banyuwangi dadi omongane kasar. Wong ki rasah lara ati. Heeh. Wong nggon kesenian ku aja lara ati ora ana wong undang. Ya ora mit. Kok mit iso, Pak? Demit. Aku jenenge kowe lara ati. Ora lara ati. Aduh nek kirai kok njur ngundang mit ngono. Lho, iki ra gentenan, coba lara ati ora ta? Ora. Ora. Kok tak santet. Lah tak santet kowe kena tumor gadul. Lah wong kene iki tukang santet tak balekke dadi tumor cureg. Aduh. Anting iki jan. Iya. Kowe kok cincang-cincing. Wong ora ning banyu kok. Ora apa-apa ya. Sing rapet lah. Untungmu kok entek to, Pak? Orang kalau masih bayi itu nggak punya gigi. Nah, besok walah apa ya? Lah kowe brengosen iki lho. Masa bayi brengosen ya wedi mboke.
Iki urung kowe ora ngerti jenggote. Agek brengos. Jenggot sing endi? Ambuh kok. Wah, bocah cilik mah lugu. Piye? Kowe malah bingung to ngatasi? Ling ati-ati kuwi lho. Heeh. Ora. Sabar, Mbak, sabar. Iki melu do stres ki kok, sabar. Piye to? Aku muni jenggot sik endi kene ya terus mbayangke kabeh. Lah piye to? Sabar, sabar. Dijelaske. Nek jenenge bocah takon. Oh, kudu dijelaske. Lah ya coba. Ting-anting. Dalem. Kowe ora urung kenalan karo ku sapa asmane? Siono. Siono. Pak De Siono. Ayo piye kabare? Ya kudu sabar. Sabar. Ayo aku ngejak bocah iki pisanan iki jane ya ngersok emosine tak sabar. Mergo bocah iki potensi. Nek awak dhewe ora sabar sebagai wong tuwa kok ndak bocah iki. Biyen Elisa iki kepiye? Ah iya. Ngono? Saiki tetep atos. Ya. Ayo Ting ditembangke. Tembangke. Ora usah ubah wae. Soke si HP kok. Sok apa to? Sok beker. Iki ben nembang cangkemmu menengo sik. Cangkemmu menengo kono. Cangkem kok kene. Aku edan ki. Wah, musuh cah cilik-cilik ki edan. Manye melangi. Nadirono. ora ngerti. Yo. Tenanan nih. Apa to? Ora apa-apa nak. Lara apa? Penak. Penak piye? Ge nembang. Gak nembang. Sesuk mikir diganti rada gede ya. Kecelikan arek kekemplok totalitas ya Pak De iki ya. Totalitas. Aja tok pedhot nek pas nyuwara. Kene Mas nyuwara ki mengheningkan ciptaan. Oh iya. Berdoa mulai. Tak jahit. Monem memaja kon kerojenor kone Raden. Apa? Raden sayang. Untung muntek budek barangnya. Sabar. Kiseno. Sesuk golek oleh luwih cilik, gek ngeplak sirahku. Ora apa-apa. Ayo kono ki cangkem nek bae-bae kan ora pacan nek. Iya, sakle carane dhewe-dhewe. Awak dhewe kudu iso. Yo. Suarane pancen tojo. Elok tenan. Kaya patung kur meneng wae metu suara.
Lah sampean lo tuwek obah wae. Mbok antengi nyapa ngrungokne aku Nyapa anteng nyapa. Apa? Aku kudune ngerti wong anteng ya tok obahke no. Iya to aku. Kene obah wis angel cukup mah. Aja tok ajari to iki radong bocah iki. Ora dong. Ora ngerti. Ya aku mah tak meneng wae malah iso etuk kabejan. Pasirana berengse Suarane dia bisa menghipnotis kiai semene kabeh meneng. Iso meneng. Ha iya. Mengko do gondelan ndak keserot. Apa? Ya ora ono. Wong bocah semene kok nyerot penonton semono. Kowe ora ngerti saka ngarep kok. Apa ya? Mereto. Dene Pak De ngalah karo wong tuwek. Ha iya. Aku yo ngalah karo cah cilik kok. Iya. Ya terus kene. Panas ojan lengaling sayang. Kowe kok Ngapa guyang-guyu? apa yang seneng bahagia kok. Kanca-kanca pengrawit yuk. Yuk. Misowa capek gunung saya. Sebenarnya kaya tetep ora wangun lho. Iya lho. Piyaga kok kon muni sayang. Rawangun ya. Biasane ming mbokmu. Tangi mbokmu. Ya. Make bineka laben Ora. Make binek lakek. Inumane oyok. oyok kemeruh lele. Kemeruh ya apa? Kemeruh. Sok tahu. Oh, kemeruh. aja sok meruk lho. Kemeruh. Lah iya. Wah, lek budeke kumat. Nek budek ya budek terus, budek kok kumat. Lucu iki. Ayo to. Iya. Wong budek kok kumat ya, budeke ra krungu kok nganggo kumat. Lah kowe penyakit bau apa? Ah, bau apa? Ora lali aku Penyakit apa? mari. Ya nek lali kok. Bawaan. Apa Pak? Kumatan. Kok emak sampean apa Pak? Ya wis kaya kowe dan taun ngono kae lho. Yo inumane apa-apa kok. Yo. Iluminasun barse barse. Ya, awas. Camping gunung made in Madura. Madura. Ya, monggo. Yuk. Yo. Ki jaman
sayang. Pak Ade ramuni iki. Sapa? Ki. Piye? Si Ramuni sapa? Iki lho ramuni girang. Wong meneng wae joget mengenang ngene tok. Tak kandhani to. Nek wong wis wong tuwa ki meneng wae ndak do krungu. Piye to mah prengas-prengas. Ambang kowe jedar-jedir. Ngerti sajake guyu. Iya. Ya. Syukur bisa gunung desa dadi raja milik mana janji mun sanento Mas. Piye to mah bengok-bengok. Ah iya apa kon meneng-meneng. Bengok-bengok njakonangan mbokne kok. Syukur bisa bebas gunung desa dadi raja milik pun ajanji mun salendo dadi logo. Anggere rampung suwuk kok mau ditekan kene rumetenteng karo mripate iki. Plerak-plerak. Ayo isih bocah kudu sabar. Ah iya. Lho bintang tamu iki do gila mergo sinden-sinden iki. Ah iya nek ora siap mentale. Ora siap. Ah iya. Dikerubut 11 to. Kira-kira piye nek kerubut 11 kene? Biasa wae. Oh. Jadi menghadapi apa-apa itu harus tenang. Heeh. Tenang. Anu dasare ming tenang ya. Tenang terus turu. Lanjut 11 iki kon ngopo? Ben sak karepe aku nek ra krungu. Oh iki ming paitane ngawur nek ngono. Wis anggere ngawur ngono ku wis apik. Iya. Ayo Mbak Elisa gentenan ayo. Ben saya mumet se ana apa. Ora Mas. Aketoke sampuh dhewe ya ora aku to. Main didi do gila. Aku ya cuek aja. Apa gila? Kamu gila? Enggak. Apa? Cuma ketakutan. Oh, ketakutan kenapa? Sama orang cantik gini ketakutan? Ketakutan sama istri. Oh, sama istrinya. Ketemu sama sinden,
selewasi kene. Kan istriku itu streaming. Oh, nonton. Halo Ma. Halo mamanya Mbah Sihana. Aku nggak galak. Nggak Ini galak. tak pinjam sebentar ya. Ngene iki ya kok gak nggo contoh ya. Contoh kenapa nih? Seperti anak muda. Ah, seperti anak muda. Aku kan masih muda. Muda ada kumisnya, ono rambutnya putih, putih kabeh. Watak popak. Putih, petak, petak. Heeh. Rambutnya petak, Rambutnya dipetak kaya sawah dipetak. petak, putih. Petak, putih. Petak. Petak. Petak karepe iki petak. Oh, tar aku nek kon ngeletak. Digeletak-geletak makan Sorry itu ya. emang kamu punya gigi poga. Ya, cuma untuk apuk-apuk aja. Ini kamu kalau minum Heeh. sedotannya itu kamu tinggal gini aja masukin gitu aja udah masuk. gitu ya. Iya, itu gelasnya masuk. Tak tahu nyong. Seneng aku. Seneng kok karo arep brebes mili. Orang berbes milih Mas. Nek ngene iki aku kok yo ndang tuwa ngono lho. Monggo Elisa iki jomblo ayo. Aku jomblo loh. Belum ada suami. Oh, belum ada. Belum. Kamu ya pasti punya lah. Di rumah, Di kalau di rumah. sini belum. Tapi aku gak mau sama kamu. Aku juga udah jelek, ompong, tua. Hehehe. Matanya belum loh. Matane. Udah bangannya kurang. Angel lo. Liane doweti. Geng, ngaturaken jarak mangayu bagyo. Ngaturaken jarak mangayu bagyo. Iki sehono bagyo ning kono. Bagyo ning endi? Sana. Di sana. Iya. Ya gak ikut bagyo. Enggak ikut. Maksudnya ikut merayakan ini derek mangayu bagyo. Bagyo juga ikut. Iki dong ora to simbah iki. Suwe-suwe sing mumet Elisa iki. Aku wis tak Aku di sini. bener-bener Saya mumet. Maksudnya Mas Seyono, nderek Mangayu Bagyo ki tatapan mukamu ke penonton. Ke penonton. kebenen to. Kalau di sini derek mangayu sehono. Oh, Ya iya kan? ya. Iya. Derek mangayu sihono. Sehono itu sini. Karena bagyo. Oh, sana bagyo. Itu Prapto. Itu Seno, bukan Prapto. Oh, itu Pak Seno. Seno. Pak Seno Nugroho, kalau sini Sehono Nugroho. Oh, Sehono sama Seno. Karena Ki Dalang Kamu? kiamat. Amat Sayuti. Nggih. Iya. Aturaken napa-napa wonten pamundutan Oke, napa? oke. Milih sing 500 po 100 po 50. Lali Sing janjine 500 sampun. Oke, lali Sambel janjine. kemangi ana. Mangi. Podang kuning ki tulisane khusus Mbak Tatin mengko. Oke. podang. Nek podang kudu Mbak Tatin. Iki keciliken nek podang. Kenapa nek cilik? Wes ki emprit. Apa emprit? Aku menungso duduk emprit. Mereka? Menungso. Oh, manungsa. Duduk emprit. Oh, dudu emprit. Ya. Ya maaf. Apa? Manungsa to. Yo kowe dhek dong kok tau nek kemprit ki dong. Dong juga. Awis suwe nang kene kok ya prit. Mah lali. Elisa pada ke emprit. Iya. Awong kene ki ciblek ya to. Kamu ciblek tau duduk sehono. Ciblek. Aku deruk. Ciblek apa derok sing bener sing endi? Kok jeru kok. Kok jeruk Kuwi kok? putere ngono. Oh, seneng le. Pemilih apa sa? Napa? Lali janjine. Oh iya lah. Lali janjine. Bawa lali janjine. Napa pangkur, Pak? Manut kowe terserah. Wis manut kabeh tok pilih Mah Rasida kok. Dina Minggu. Ayo Mas, neng piro lho? Lho kok Dodo beda meneh. munyuke ana. Sehono ana. Ana. Monyok ana. Oh, Anoman.
Kaya ya, Pak. Dina Minggu Ikut ayah ke kota. kang tanti Aku lagu beda neh. kamu pencipta lagu Naik Delman. Iya. Naik Delman Mengendari istimewa. istimewa di belakang Kamu kita. yang jadi carane toh. Hah? Dina meneh ngaya warang jebul mung lali janjine anane pijer semaya Doyak bang plecit kuwi mesti. Ngapa mergane? Enenge kur pijer semoyo pokoke. jayak plecit Heeh. pinter golek alasan ngandar-andar angen dukor aku wis ora percaya
Wah. Padha-padha putu. Wah. Ayo wis kowe iki pantes diundang Mbah kok ora gelem celuk Mbah. Ya wong agek ndek pitu loro kok aku. Ndek putu loro ya sembah. Ayo to. Kok ndek putu loro agek ndek putu loro kok ora gelem celuk Mbah ora. Edan kok ya. Ayo kowe kuwi kok. Ayo. Jan piye Alisa iki jos ta? Heeh. Ya Suwe-suwe menyatu heeh. dalam hidupku. Maksude? Ya wis menyatu urip dhewe-dhewe kuwi hidupe kok. Oh, kok omone menyatu dalam hidup wong bojomu streaming kok nek tekan omah. Maaf ya, Mah. Mah, ngati Mah. Tak kira nek Mama bol jenenge bojomu ngati Mas. Ngati Mah. Oh. Ngati. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Iki Iki mau Mbak Elisa. Ya, iki saiki pamundutan saka warga Pampang. Oh iya. Palian Gunung Kidul. Oh iya, wis kok paliyane medun rene iki lho. Medun, Pak. Nek munggah mesti merono. Nek macul sirah dagelan ki hukume pirang taun ya? Hah? Ora dukum, Pak, wong kur macul sirah kok. Wong kene iki omong tenanan kok munggah rono ora. Ayo Tin. Ya, gak salah anu ki dalang nesu. Ini Tin. Aku ora tau nesu kok. Padha, Mas. Ha iki entuk vitamin tenan kowe. Wah, musuhe akeh ya. Pokoke kejuaraan iki. Didonke. Tulungi, Pak. Gendong. Gendong. Titip keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki Ngarep. Piye wani ora? oleh tenan kok, Mas. Lho, monggo. Ning nek kowe amblek aku ora ngerti lho. Piye, Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. Piye ayo gendong? Lho, Mas iki. Bu patenono sik kok, Bu. Apane? Ayo dadak kon mateni ngopo? Aku nang bopong gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopong. Lah piye? Delo. Kuat gendong aku ora. Biasa. Yo, Aku mbiyek iki to. Cirolu. Sorry ya. Adepe rene. Oh, yo. Siji. Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip ngopo? Kelingan anakku rombone mbiyen. Ngopo to? Selak ngelak kok. Terus piye? Selangrak terus piye? Mongko mbokne iki wis sayah. Heeh. Terus kok ngene iki. Kok praktek karo aku lho? Piye? Nyeleh gelasnya, Mas. Kesuwen aku medun wae. Alon. Waduh, lha ya semono bobote tangan roke majelek. Lah piye iki lagi tangan ya? Ning kesehatan itu perlu. Terus Rasa cilik ning sehat. Lemu Niki? juga sehat. Nah. ngapa? Belakang depan sama. Maksudnya piye to? Sing belakang karo depan sing sama apane? Tegese sing depan ki kowe, sing belakang iki. Terus Ayo wis. ya ora sama nek karo iki. Wis ta aku kelingan anakku cilik ae. Terus ngapa? Mah. Patenono sik ya, Bu. Lah sapa Iki to? agak penting. Kok babu-babu iki sapa? Bojoku. Sesuk nenek arep pentas, kuwi HP-ne bojomu delekke. Heh? Aja entuk streaming. Lah tak delekke digasekke sik. Ora apa ya, Mah? Oh ya, Mah. Mah iki sapa e? Sik penting sesuk tak tetukokke apa-apa ya. Waduh. Jenenge sapa? Gimah apa piye? Selin. Ah kok Mah? Sing lanange jenenge Ceono kok wedok jenenge Selin. Ora ngerti to. Sik ana nek ning luar negeri Sehanuk. Apa? Sehanuk. Oh Sehano. Kuwi presiden Mas Mian. Presiden Sehanuk. Ning kene Sehono. Ya ta? Selik. Selin. Selin. Wis kok Cina, Mbak? Selin apa silet? Ayo. Engko to ene arep ganti to. Ayo dah.
Diseneni ayo. Selin piye Selin? Bu, Selin kon bubuk sik, Bu. Terus areng apa? Iya arti gandrung kowe iki. Sak pinter gandrung ya. Aku mbok digandrong ya. Malu aku malu. Ayo biar mantan penyanyi. Pada semut merah. Nek untune kuwi lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi Mesak, Mas. Wah, terus piye? Yang merayap di dinding berbaris. Kok merayap? Berbaris kok. Berbaris tiba. Oh, Cecak baris. Ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang berbaris di dinding menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesak. Ngarani wis salah. Ngene ra yo. Kene lho. Anu kulino aneh. Malu Prengus, aku Abu. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye ta? Hei. Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano. Isa ta kowe kudune Isa. coba dirayu tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Nyanyi ya. Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin ya iso. Oh iso nanti. Iso tau Sing penyanyi. endi? Eh? Pak Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh ngono. Ya. Piye? Pak. Urung-urung kok Pak. Lah piye ta? Piano, oh mari main piano. Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Hei, terus kayak cangkeme barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama kuwi pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek pancen kowe pinter. Oh iya. Ya, nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iya. Siap kok. Nah, aku mesti nek nganu adu domba mengadu domba, domba dipertarungkan. Adu domba. Stop. Wis stop percaya. Stop. Langsung nyaut. Kene jebulane tuwa ning pinter ya. Iya. Judi. Dilarang, Mas. Rapal berarti rapal. Judi. Heeh. Menjanjikan kemenangan. Judi. Wes. Kok wis? Bohong. Apa? Kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti. Lah yo kae pindho yo. Pindho. Ana senggane to. Pasti. Ya, panjang pinter tenan ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani. Teng tang. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Ani. Kok lemes? Proses lemes Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Terus Konon katanya sakitnya karena dikuna-kuna. Piye ana mat kamit. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur.
Aja lunga. Iki maneman demite. Masa aku demit. Ora. Ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana demit kok ngene iki piye? Aku dadi genderuwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan sak anslupi ngono lho. Coba slupono. Kok tengok arep dislupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemmu. Kok ngarepku? Sak senengmu. Wong tuwa ki kur meneng pokok. Aku mau nek meng meneng. Ya tak obahne. Ya kudu obah ngono lho. Nah. Kedah-kedah golek duit malah no. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane Ha iya, ning sing penting halal, Mas. Iya, bangane golek duit ora halal. Ha iya. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Luwung nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kan madhep rono? Kok kon madhep rono iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau le? Rumah sakit daging. Ayo kudu tanggung jawab, kudu ditudingi sing ndi. Dituwak. Ayo, muter. Ayo, tuwak sing ndi daginge? Kok dadak nikong-nikonge? Nok ora ngono. Sabar ya, Mak. Lah piye ra wani ndumuk? Ora wani. Ini iki lho, iki daging. Mau wes e. Sapa? Anteng. Madura. Si Anteng. Anting. Aku urung Teng e. anting Bang Cempoko. Aje. Nek kembang bangah nek kene. Ayo, podang kuning, Din. Ah, podang kuning ki. Apik iki? Nggih, ra mesti. Mas, podang mas kuning. Nggih, bawa, Pak. Sik gedange tak undurne ndak kelingguhan. Aku sing diundurke mung gedang ki ngapa? Bahaya. Oh. Jemek maneh kelingguhan. Piye ta? Kematengen. Aku seneng gedang lho. Waduh, cang itu bagi ya cah cilik meneh. Lah piye? Wes aku ora arep omong wae apa-apa tak jurus-jurus kae wes. Piye ta? Jare gedang lah ya, aku seneng gedang. Kene iki wong kesepian sih mah kowe iki. Jurus-jurus. Aku neng mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing lah iki lumayan iki. Oh iki diluruske iso digip. Ora ono gedang kok digip iso. Ha iki dialog lurus e. Apa di platina. Tenang melenyok. Ini jenengan digip ora? Piye? Gedangmu Piye? digip ngono. Ora. Berarti wis lurus. Wis lurus. Udah dari tadi. Udah dari Aku kan gitu tadi. Saya itu jadi pusing gitu loh. Sama anak-anak muda sekarang itu jangan tobat. Kok? Ayo sing nakoni ya tobatan. Ono ya tobat. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Najan wujude mung manuk. Agawe talining. Manuk. Hah? Hah? Piye to? Aku urung rampung aja di. Ya dirampungke. Lah ya nek aku wis rampung lagi omong. Aku ora omong iki mau aku kesel lah. Agawe talining. Aku iki rasa ngematke seono. Piye sih? Dalem, Pak. Raimu tutup ana tas kresek. Hah? Nyilih jarike. Tanggo kudungan. Anjur kene nganggo apa? Oh iya ya. Tak siliket. Ya nek ukurane padha. Jenengan sing kono wae sing kono.
Ukurane ketrapodo. Nek mangklik. Udah diam di situ ya. Oke. Rasa singsot. Ana. Alus manis termerak ati. Neno. Oh, Neno apa? Neno Warisman. Wis tak bedhek sakne. Goleki nek kowe ngadep seono kuwi goleki si blekok pincang. Goleki manuk brodol. Manuk apa? Manuk sing ra gacor kae mesti brodol. Manuk brodol. Alah mbuh teruske kono. Aku senengane ya mancing kok ya. Lah kepiye jakisane ya kur mancing kok. Anjak cedak kali Mas. Golek isi podang ku Mah adepe nene wae to. Adep ro. Wes tatine cetok kena peletmu. Lah aku nek delok mburi iki Tua-tua isih. Yes. Ayo nyatane njaluk didep ngono kok piye? Mau mungkur-mungkur. Mau mungkur-mungkur saiki. golek isi podang kuning. Adep rene. Karang wong ki sok-sok wong wedok ki ora butuh bagus. Ora butuh pinter. Ning anggere ana wong lanang sing humor, marai guyu terus. Wong wedok iso sayang, iso tresno. Aku cinta kamu karena kamu itu orangnya humoris ya, Mas. Bikin aku ketawa terus. Wah, sawat cempol. Guyu wae sithik wae. Aduh nek guyu malah duwite karo aku, aja ngematke liyane. Oh, cemburu to bisa. Jangan cemburu. Jangan cemburu kita. Jangan cemburu. Ya. Ngata? Reneng lagu kok. Ngata diajeng. Waduh, kayane kok njur diajeng. Oh, mbok diwingking. Mane diajeng kok diwingking. Ayo Yang putri. Bayang. Ayo. Iba bunga ingatiku. Ngapa iki ya pencet? Hei, kae bojomu katut. Mbah, wis aku repot ning kene. Besok dadak golek gawe aneh ki aku. Halo sayang. Aku jek kurang ayu apa piye? Cantik. Kene kok sing ngematke kono matane. Loh. Makanya BPJS itu yang tidak bisa dibayar cuma penyakit mata dan hidung. Terus maksudnya piye? Mata keranjang ora iso ditambahkan. Hidung belang juga enggak bisa. Nang. Wes, Aku iso nambani lho. Nganggo tangan loro. kuwi nek bahasa Indonesiane Piye tak tambani nganggo tanganku loro iki? geli Tak sogokke engko. kaya wong daden iki sogok. Jaman biyen nganggo kayu ya nek masak sogokke. Anggere mati teko mutuk. Si podang kuning yo.
Nyanding bisa polahmu lho. Kemandang ra oleh meneng disengeni. Ya aja langsung begagah ngono. Pancen cah bagus ki repot yo. Repot. Kowe iki nek disawang bagus tenan kok. Ale ndelok saka pathuk. Apa le ndelok ro turu ta? Ayo nduk kene. Oh. Lamur dadi tombo bener wis. Saiki wayahe obah. Iya, oke. Tak delok tandange wong tua iki kaya ngopo? Loh, pengalaman. Sing penting gerak iki ora saengeng. Klasik Tapi pasti. pasti piye? Pasti. Maju-maju, mundur-mundur. Pasti iki pagoda pasti les. Darani pasar mano. Alah aku mengarek tundangane nangan kono kuwi aku ngerti. Aku yo ngerti. Nek permen ki diapakne? Permen. Nek nggonku. Gandeng rande untuk tak jemlungke wedang tak udak. Ah gombong. Kok jenengan ya pinter banget lho. Pinter aku nek disleweng-sleweng kek. Sini lho gak kuat nih. Apanya? Nek gak kuat itu harusnya di sini, bukan di sini. Oh, jadi di sini, bukan di sini. Iki suwe-suwe ngono. Piye? Hebat. Lah ngapa? Di mana tadi? Di sini. Sini mana? Terus? Di sini. Bukan di sini. Iya. Tapi di sini. Di mana? Di sini di mana? Ya di sini. Iya. Kok ngene ngapa? Di mana? Di sini di mana? Saya kan belum tahu. Letaknya di mana? Di sini atau di mana? Di mana? Di mana? Di sini lah, di sini. Bukan di sini. Iya. Di mana? Kalau saya di sini, Mas. Oh, sama. Saya juga di sini di situ. Apa? Di sini di situ. Di sini. Ayo apa? Orang di sini kan. Kayak mau lagu sing song. Ayo nyanyi. Ya. Ora blerak-blerok to. Iso awan ning omah wis ora kerasan. Uyuran angkule isih tak sayang. Pinter angan ngegoleki. Ora kerasa iso awan
wis iso. Kula tak munggah nggih. Ya, aku tak medun. Medun piye urung rampung kok medun ora. Tegese ngedunke napas masuk. Kesel. Iya. Neng tetep Iya tak- genti Mbak Ayu. Iya. Aduh, ayo genti. Di singkat-singkat iki eneng sing nyuwun sambel kemangi diaturake. Ya. Ayo Mbak Ayu. Ya. Kowe madhep rono kowe. Nah. Sapa? Ejene, Sapa? bojone wong duwe. Ayo ora apa-apa, santai wae. Kanca ya, Mas. Seduluran. Lah iya, wong sing lanang budhek kok kowe. Neng nek dum-dum cepet. Nek dum-dum. Ana dum-dum. Woi, luk. Ngangsek. Pripun Pak D? Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kowe sehat toh, Nduk? Mboten. Oh, ya sok dipresake ya. Hah? Ora sehat. Ada? Ah iya nek ora sehat. Iya. Presake Nggih. puskesmas. Pun puskesmas. Heeh. Apa nang toko besi? Lho, lah kok ning toko Presake besi? kok ning toko besi ora. Tak goleke besi cor. Ben rusak. Oh, Ngono lho. heeh. Nggih, napa Pak? Ah sambel kemangi. Sambel Nggih. kemangi. Ya. Iso nyambel to? Saged no. Oh iya kudu. Jangan kula sambel napa? Rasa. Ngur kari layah tok kok. Muntune nek ndi? Muntune. Akeh disilih wong. Dinggo anu kacang. Oh, iya. Ben lembut ning nek saiki blender wis kepenak. Heeh. Iya. Blender. Kuwi blender. Kae herder. Oh ya iya bener aku jale ya ora kenal. Oh, trembelane iki. Terus anggepmu aku kenal herder no piye? Mboten kula mboten ngarang. Wah, ya wae kok. Kur pengakuan. Trembel. Nggih, bawani mboten Pak? Ya, dibawani men kepenak. Iya, wektune ora. Wis santai wae. Santai pokoke. Tenang, iya. Lek aku ya kuwi ngemban dawuh. Sapa? Ki Sapa? Ki Suwondo. Ning kok nyelot suwe arep aku arep medun kok sesuk lara pilek to kowe. Sabar tenang wae aku ora ngopo-ngopo. Heeh. Kanca dhewe. Ya. Bawane napa Pak? Ayo nganu gelang alit ra. Anu. Apa liyane gelang alit apa? Apa anu? Sinom grandel nggih. Nggih, gendong gandel apa? Wis sinom gandel. Grandel lho Pak. Grandel. Apa sih sinom apa? Grandel. Ngau cetha sinom grandel. Ampun kleru. Ora, kleru sing endi nok? Nggih. Ayo kok jenenge mancing kuwi ya anak ya. Lho, tegese engko nek kleru sandrale Nah, wong jenenge niku grandel. Grandel. Nek ratu Lek mancing grandel. kono ya. Awake dhewe ora tau mancing kok ning tetep gondel kok to. Ora. Iya. Karonsih. Hah? Karon sih kok kaya cantrik. Lho, kok cantrik ra etuk karonsih. Ya ya entuk nek karon sih iki paling ora sing lanang bagus. Biasane to? Ah iya. Iki sing elek-elek wae nok. Agawe ruciting gale Nenek seana ya iso tenan wong biyen kuwi lulusan jurusan tari. Karonsih iso Mas Ambian. Oh iya. Gambyong. Gambyong iso? Lah biyen wedok bang kok nari malah nari wedok tenan. Oh. Mau jare agak panjoget doyak mbokku jarike jaluk ya. Tobat aku. Kok Mas. Ayo mbokmu sing kebang Pas tenan. pitulasan Mas. Lagi pentas kok jarike dijaluk. Coba agak adus.
Pak Joko jarine tak joget ning panggung. Nek kelingan ki mesakake terus. Ah terus mbok mulai mlayu ning panggung nganggo apa-apa? Ya nganggo Mas. Nganggo ngepit. Ayo, Nduk. Sing kono ya ngejak karom sero aku. Mengku. Natya. Neno. Umpama munduta. Turu Pak De? Turu. Ora. Kok meneng wae? Ngrasake. Oh, jare nek meneng wae turu. Ora penak nek ira ngler. Ah. Romane jarang. Rokmi ana kodhoke. Arah ajar beker apa? Ana kodhoke jare. Mongko bincile nang kene. Wis. Wis. Tar tamtu tak Oro. Ibarat wong numpak prau Pak Prau lumampah tanpa ing madyaning jala nidi Neno tamah kunjing anggen jong ning paku ya mangga sambal kemangi saking Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Ya monggo.
Matur suwun Mbak Ayu. Monggo Pak De. Oh nggih. Mas Yono. Dalem nggih. Ya, matur sembah nuwun nggih. Oh nggih. Wis mek jam 1 kurang seprapat mengko ndak lakone ora tekan kene. Ya. Tak neruske lakon, nek wonten lepate nyuwun pangapunten kula wakilipun anak-anak kula sinden nek wonten kurang ngajari nyuwun pangapura. Nggih, sami-sami kangge caos panglipur mboten napa-napa iki. Yes, lahir batin lho niki. Lahir batin Mas, pokoke ampun kapok. Lek ngonek-onekke kula. Ora bakal kapok. Nggih. Nglipur masyarakat Nggih, dhewe nggih, kudu nggih. dadi korban ora masalah. Nggih, semanten ugi kula nyuwun pangapunten Kiseno, Mbak Limbuk, Mbak Nyange, terutama jangan lupa PWKS dimanapun Anda berada. Siap? Oke. Tak kira arep omong apa Bulmeng siap. Ayo ben siap neruske lakon. Iya. Ayo Nder. Iya, Mak.